Sugeng dalu bangkak ibu. Sampeyan iki bisane radio dadi pasti lho lek muni sing bener. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu. Lah nggih. Lah nggih napa piye? Kula wau meneh bapak-bapak. Lah kupingku lho sik tengen. Lho, Kowe mau muni ning bangkak-bangkak. kleru niku sing betul bapak-bapak. Kula wau meneh pripun wis? Sugeng dalu bangkak-bangkak. Oh, jenengan sudah rungon berarti. Saiki dibenerne malah budek-budekne aku malah. Lho, pripun ta? Kula wau meneh pripun wis? Oke, ini bangkak-bangkak lho sesine neng. Lho, bapak-bapak kok. Bangkak ya. Lho, kleru. Tempo tabulene gedang taun-taun. Niki jenengan rungokne niki. Oh, karumane. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu. Dipun tepangaken nami kula Syahrini sing gendina ning Live TV.